piro-piro kang den weruhi kulan ikhlas karo luwih akeh waridari kalan krana emang kono mengkono waridari kalan krana emang kono mengkono bikas roti mutari patiri yakini kali aku no terkadang ono sopan alimu wang alim iku kau yang yakini kang kuat yakini bijam iman dalam sokap ini barang jadi kasih wang alim kui yakini kuat yakini mantep kuat kui jadi kasih wang alim ini wang alim seorang yakin mantep berarti ya pengaliman ini diragukan warodakan tumoko pasar bosare mati kelawan ma maka dia kuno terkadang ana sapa ngalim iku kawian yakini kang kuat yakini ibadi dalam sebagian mawarod dasar o ayat pertama kelaman ngucap sapa siro kedua itu teman-teman us paham sapa insan an yakin yang yakin kakua tahunan kuat yakin wadokalan apa seyakin yakin kadang kuat kadang apa kadang ya kuat kadang ya apa sebarat kasratu nan aga yakin wakil atau nan kiti yakin wajalah ulan bertelane yakin wakobah ulan samari yakin imakna nabi saki kelawan makna nabi ne keraguan nabi ne keraguan asete nabi yoranane keraguan api maknan istilah itu wakulan makna oleh wasani ala kolbi ngatasi hati wama monggo tawi apa iku makna mentani kutu yakini makna kantin gantung akene yakin wama jari lampiro peronggan rumah kunik Manuma kune yakin wabi malan indalem barang awi matalan dalam apa to suwici-wici yutlaku ten pure apa yakin o yakin baini moko teman satune insaniku malam arif sarakino rawaru sopo insur maim barang yutlaku kanten pure iin dalam apa yakin yakin lam autiri pora kuasa sopa insun ala talafi ngatasi nubre yakin wa'alam mongga warasiro ala jami amat teman satuni sakabini barang apa waikwi kuncini sekutu yakin berobat yakin sholat kutu yakin ibadah kudu yakin anak jami amat dengan satu nesa kabene barang warodakan temoko bi kelawan mas opolam dia upiro piro nabi salawatum nautawi piro piro rahmati omna wa salamu lan upo keselamatan omna iku alaihi muka tetap ingatasi ambia menawani sanggeng awali ma ilahiri temaku akhiri ma wa yoma ikumi ma jari yakin sanggeng biro-biro ngun lumakune yakin yakin kui kaitane garut iman baina yakin amang kau teman setene yakin kadang-kadang wiritan yakinan billah witnya dua keyakinan sing mantep baina yakin amang kau teman setene yakin ibu-ibu
ibarat tentang kandungan ibarat amarifatin sangke marifat waroh masufatin kanten tertentakan bahwa ta'ala kau tawi kanten kantung akan yakin ikan maklumatu gero-gero kanten warui alatikan warotat kantung mekok ya kelawan maklumat apa sara imu biro-biro saring hati ambia palamat ma'among korona genlupu ikumajud biiswa iha indalam ngebak tong hitung maklumat walakini tetap ini ingsun Imam Ghazali Iku siru isyara sopo yang suni labak dia marin sebagian ni maklumat waya halil tali batia iku matuha kira-kira pokok maklumat jadi pokok para-para sintin waruin dalam saat yang akui tauhid tauhid ikun kine yakin amin dalika mongko iku sungguh sangke mongkono batua atau itu tali tauhid nyuci akan Allah bahwa alih tali tauhid ego anna asya'a ayah royan tohane kotakan sopong abad al-asya ayin swici-wici kula yusufab ini asya ibu minggu sambi bilas babi sangking tegang asagawi sebab piro-piro sebab araya tapi tulang ora penonolah nolai sopong abad Rawasaiti maring piro-piro lantaran Baliarong balini katakan sopo ngabet Rawasaiti maring piro-piro lantaran Musafaratan kantin rik Dan lulutakan la hukmarana hukum iku majud la maring wasaid Wanusan dikumongko tewong kang benerakan biya kelawan tauhid ikumokinun kang ya ngayakinakan Wanintah pamongko lawan jadi sepi angkor bi sangking atine ngabut man imani sartane iman Abangkan saki kongangi mamang bawa mongko tawi bahwa mengkotai mesotik iku mungkinun kang ngayakinakan jadi makna ini kan salah sisini makna luruh wainolaba mengkolaman melindih oban kanusat ala kolbi ngatasi antini mesotik mal imani sartani iman wainolabatan melawan ngelindih azarat kang ilang akan mandul sangking kolbun ala wadoba yang muring-muring ala wasai dingatasi biru-biru lantaran wadidolan lidanu sangking wasakit wasukrolan syukur amare wasakit wanajaranan manggunakan sopo ngabut alwasait paing piro-piro lantara kabitu jasa izini kuminongko dati lantaran wikor bin dalam atini ngabut manjirata kolamin dalam panggulane kolam apain waliati lantangan wiakil menimin dalam hakir kampari nikmat ditauki iklan nipaakan putusan yakin menaimin dalam hake wongkan nampu nikmat ditauki painau mongko awi hakin menimin dalam hake kampari nikmat ditauki iklan nipaakan putusan
Wainahu mokodama sedone ngabed ikulaya surura syukur sopo ngabed alkolama ing penwanan yadanan ora kangen. Sedewa waku ila oleh muring-muring karo dunya saisine minangka kaya nulis sebagai pulpen lan tangan. Ya rasa disarane pen lan tangan wala ya tebulan ora kena muring-muring sapa ngabeh ani mangatase kolam lan niat bari aroma balene kotaken sapa ngabeh ing kolam lan niat alatane ing alat loro musafaratane kanten nurutaken karone kabeh dunya saisine kuiten nurutaken wawase sadane lan lantaran karone akar swara mangka teman-teman dadi sapa ngabet iku mungkinan kang yakin bil makna kang makna asane kang kabeh pindho kalau tawi makam uzani kala serobu makam mulia akan wawa tai asrobiku samroto yakini buai yakin al awali kang awal waruhi lan roh yakin wabaita tiran baita yakin waruhu lan roh yakin wabaita tulan baita yakin wa mahmata kakaran semasane ternyata akan sopo ngabut anasal satuan satune matahari wal komarolan rambulan wan nujub manan piro-piro nintang wajah matalan kayu watu wana badilan piro-piro tetukulan wal hayawan alan hayawan wakula makhlukin nasaben-saben makhluk kaya mongko utawi samsu komanujum jamat nabat hayawan kula makhluk iku musakharatan kanten luletaken den reh biamri kelawan perintah Allah azata sire kolami kelawan milang-milang reh kolam biatil katipin dalam tangane wong kan nulis aswatas kiri kolami kan milang-milang ngeri pulpen biatil katipin dalam tangane wong kan nulis wana kudratanan teman setene kuasa azali atakan bangsa azali bangsa san durung dunya makhluk wujud ya ya putra azalia iku almas darukan dadi kawitan dia boleh madesa kapiane saulang mongkong wasani ala kolbi matasi atine ngabet laman sadar kape kejajanan dunya kuwi mung minangka amruhu perintah Allah ya qawla fatu tawakkuli melindi tawakal wadi dolan di bawata semingilan melindi pasrah pasrah lantati sopong abad namun sadari kemungkinan kang yakin bari antar kang lebaran minawa tapi sangking muring-muring ana kabeh wis ana garis pesene akhire rito pasrah tawakal wala lebaran bebas wala haji sangking unek-unek ana wal hasadilan drengki pasu ila khulukilan ana ne pekerti Adi mongko tawi iki Adi mongko tawi iki Hasutas firukola Hasbatas firukola
Ego ahatu abwatu abwakina kini sanasi cine piro piro lawangi yakin. Lawangi yakin. Amin dalikanan iku sangke mengkono mengkono abwatu yakin. Oleh sadar kategori ana sing nulis ana sing garis persen asikotu tarif percaya tiba manila kelawan oleh nanggunge Allah subhanahu rezeki kelawan rezeki ikali dalam dalam dawe Allah ta'ala wa mamin yakin bisa wapi kelawan ganjaran wajib
kopilan sikso adaya rezing goninga di sopo manis batato hati in nisbati tongat ila sawabi maring pahala nisbati khubzi maraya nisbati bangsane roti ila sibai maring warak wanisbati mahasilan kaya panisbati maksiat inaipo bimaring sikso wanisbati sumungi kaya nisbati kira-kira upas kalapa ilan kira-kira ulo kalapa ilan kira-kira ulo kira maring rusak agama ya Rasulullah ya oleh lupa-lupa sopam man alata silimata semasilakan ilhub si maring roti tolapan kona nubrik disibai maring warak payah batu mongkong reksa sopam man kolilau engkiti ilhub si wakasih raulan akai khubzun ala dalika mongko kaya mongkono ya risu lupu sopo man lupu ala ta'ati ngatasi tongat kulia ya sakabene tongat rupani kodi liha iti tongat pakasih rianan akai tongat bagama ya ditani bulan kaya oleh ngadai sopo man kalila semungin kidi'i piro-piro sumum iradun wa kasirianan ake sumum pada dalika mongkoke mongkono mongkono ngadai ake kidi'i radun ya jitani bungadai sopoman almasi emasiat rupane kalila kidi'i maasi wakasi rohanan ake ma'asi wasohi rohana wasohi rohanan adili ke ma'asi wakabi rohanan ketini ma'asi kayakinu mongkotawi yakin bin maknaka maknan awalukang awal hal awalikang awal asete wong mangerti maksiat krana wedi siksa nglakoni perintah krana pengen swarga widiarani yakine wong umum berarti kolek dene surga dene neraka ya ora ngedoi jalana swarga ndak gelem ibadah ego kan yutiatu terkadang tentang mali umumin mu'minin aka duwe umumi piro-piro wong mu'min umumi wong mu'min ama bimana nabun utawi yakin kan makna sanikan kaping pindho iku ayo tasumangka den tertentakan ikan makna sani sapa mukorobuna piro-piro wong kanten parekaken Allah ibadah krana seneng Allah ora krana surga ora krana medhi neraka amun krana surga berarti nek ndak didadekne surga berarti paring ibadahe wasam ratu adami yakini utawi buah ikilah yakin iku sidkul murokobati temani ninjen-ninjen murokobah maring Allah bin harokat indam biro-biro obah wasakana tilan biro-biro menang selalu diawasi Allah wa khatarat tilan biro-biro kerentak panubala tulang banget-banget takkan witakwa dalam takwa Allah wa taharu tulang reksa angkuli sayati sangking
sakabene biro biro elek wakula makana semansane ono payakino yakini wana peluwe melindih luwe menang kana mongkono awal inti raju mreksa iku asan dan luwe banget watas mirunan ono pocan cetani wando teman-teman ni iku awalah waluwe banget wamindah ikanan iku sangki mengkono mengkono sabratu hata yakin buai daripada yakin aliyakin utai yakin bi anna umnoha kelawan teman setunai Allah ta'ala iku mutali'un tatkan ningali alikan ngatasi sirok ikuli halin dalam saben-saben tingkah wa musahidun antarkan ningani lihawati sito nirika maring bira-bira kerentake hati siro